pengumuman saurunge wede mulai berita kehilangan. Anakan kirek. Waca sing apik diwaca sing apik. Ora maksude mau nggo anak kirek ngono. Oh, iya, iya. Anak kecil ciri-ciri umur sekitar 12 tahun, kulit hitam, wajah hitam, kuku hitam, mata hitam, terus rambut panjang, ada di pohon beringin, itu termasuk anak gendruwo. Jangan kira anak gendruwo. Aku kaget enggak ya, penak anak hilang. Ucuk, jadi anak dibuak-buak. Luar biasa Pak Kundet pada malam hari ini. Wow. Wilayah Sidorejo, Kecamatan Pasegaran. Apa? Sidorejo, Kecamatan Pagelaran, Kabupaten Wayang Kulit. Pagelaran Wayang Kulit. Kabupaten Malang. Wah, luar biasa. Sangat luar biasa. Penonton tumplek-blek ini ada puluhan ribu yang hadir pada malam hari ini. Wah. Sangat banyak-banyak mengucapkan terima kasih. Banyak apa? Banyak itu adalah ngak atau banyak itu adalah mentok-mentok yang bisa mentoki. Ya, cok dengkulmu kok masuk. Iki banyak lho bosamu nembang. Sangat luar biasa dalam acara malam hari ini, ya. Acara HUT Bhayangkara ke-73 tahun 2019 bersama Gudang Baru Origin. Ngopi bareng Percil CS bersama Pak Topan. Apa to arti yaitu itu? Apa? Kowe kok wong iso-iso ngopi bareng. Ngopo siji-siji. Ya. Ora mungkin ngopi kok ngokop bareng ora enak. Ya. Pi dikokop ning andinge pipi, tegese ning lambe. Ba, muga-muga kabeh masyarakat oleh barokah. Masya Allah. Reng, pikir somben lagi tanggap nih lo rengnya somben, ya. Reng, uang wio aja nganti duwe sifat ireng, iri, dengki, lan samu barangi. La haula wala kuwata illa billah, uang iku ora ana daya kekuatan kejaba Gusti Allah. Bener. Aimu. Angkemu luar biasa. Dalam acara apa Gudang Baru? Ya, HUT. Apa? HUT Bhayangkara ke-73. Pitu telu wis ngarani. Pitu kuwi oleh pitulungane saka Gusti Allah. Telu isen-isen donya. Isen-isen jenenge lahir, urip, mati. Oh, kuwi lho. Manten ya telu. Telu. Lanang, wedok, wali. Amra. Ya, Mas bener. Sembarang enek kowe teko aku bab perkara urip ning alam. Kowe 73. Nek 53. Ah, wis rapal kowe. 53. Nek 53 iki nomere rambutan. Oh iya. 35 iki wedhus ya. Kowe ngomongne kok tak diacok malah cekel polisi kapok. Iki Gudang Baru. Ya. Wae kudu ngerti. Ah, acara Gudang Baru iki enek maknane, enek tegese. Sponsor langsung mari. Iya, iya. Lah kok iso? Wong iki. Jane iki awakmu iki lahir kok ndi? Lho ya teko wong wedok utawa teko tempat yang tapuk tempat yang diinginkan itu dari situ. Oh, dadi lahirnya teko tempat yang diinginkan. Itu namanya lahir kita. Bleset tak setil anu. Nyapa hasilnya pistol. Rumah saku wong ora usah ngomong nikone kok. Gudang Baru. Iya. Wis ngarani gudang iki tegese wadah. Wadah baru ki anyar. Hmm. Ayo kembali ke wadah sing anyar. Wo, kembali ke fitrah. Bener nih. Apal tetep. Iya, iki nak acarane rokok. Rokok. Apa teh artine rokok? Rokok. Itu adalah udut yang bisa disedot atau yang bisa apa? Rokok nek ora ngerti aja sok pinter, aja sok ngerti, aja sok paham. Iya ya, Dad, ngono nesu karo kancane wis. Arep ora nesu piye? Woi wong ndek ora oleh nesuan, mula ndek gampang nesuan gampang mati tak omongi. Apa meneh kowe? Ya nyapa? Wong mekrok golongane ombo boros karo nyawa. Wong ndek ya ambune ora enak. Ambune wong ndek ora enak. Sopo ngomong? Iya no, Dad. Lah enake kok ndi? Lah piye irung karo ngene ancedek ora. Rumah saku. Akiumu ku kurang be SDM-mu lho, Cil. Berpikirlah yang panjang, aja sing pendek-pendek. Yo. Aku najan pendek awakku berpikir panjang. Sopo ngomong mambu iku ra enak. Lah kok iso ta? Nongko deloken. Iya. Nek ra mambu? Ya ra enak.
Duren. Duren ra mambu lantut kuwi ora ya padha ae. Goblokmu kok rumahku. Kuwi enak nek didang. Ya didang mbok bathok ya mutah. Goblokmu kok rumahku. Apa arti rokok? Apa to? Rokok, rokok. Rokok kuwi rasa. Kok lah kok takon. Iki rokok. Masya Allah. Isu-isu enek dagelan tak bacok lambene ya kayak gila kok rumahku. Aku lak takon rokok apa artine rokok, Sil? Lah ya apa, Pak Ter? Rokok ro kuwi rasa. Kok lho kok takon kok diomongi rokok pecah apa meripatmu iki? Piye ta kowe iki? Rokok ro kuwi rasa. Kok iki lho kok. Kok takon nah kowe iki. Aduh. Ih diomongi rokok ro kuwi rasa kok. Rokok ro kuwi rasa. Kok ya ampun kok takon meneh. Iki rokok, Sil. Coklat enak lho kok rumahku wong kok rumahku. Kowe karo rumahku guru. Kowe padha ngono nyoklek-nyoklek rokok kuwi padha karo matemu jiwa ragamu dhewe. Lah kok iso iso mateni rogo lan jiwa ragamu. Lah nyapa? Ene tegese lho, Cil. Lah tegese ya dicecek kowe goblokmu lho. Sing ngomong rokok ro rasa kok tak enek tegese sak benere. Rokok lah cah apa kuwi? Cah ndi kuwi jane kuwi? Banyuwangi. Lah lha iku kudu ngerti. Ora rokok roh kuwi rohe awake dhewe. Kok kok iku pokok. Dadi roh iku pokok utama, Cil. Oh ngono to. Ah, wah kowe kudu iso bangun. Iki piye to kowe iki? Lah ora paham aku kowe. Rokok nek ora nek korek mesti mati, ora iso urip, krana awake dhewe urip ning donya. Oh ngono. Korek, korek. Apa sih artine korek? Apa? Teko arek. Teko arek. Hmm. Korek teko arek. Oh. Dadi roh wong lanang karo wong wedok didadekne siji. Hmm. Dadi korek teko arek. Perucut. Hmm. Perucut lewat tempat yang diinginkan. Hmm. Ya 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 ya. Rokok asale saka apa? Saka mbako. Apa artine mbako? Wah. Kancane rung ngomong iso bengok tak idoni lho kemalan kok rumahku kok. Kancane rung ngomong kok rumahku kok mbako. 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 Artinya apa kowe mbak ngerti? Bangun toko. Digawe adol kopi karo rokok. Aduh jangkrik. Kena iso jongong. Lah apa ta cah jangkrik ora iso ngomong. Iki dirungokne sak meneh bane, Cir. Lah kira nang ngungokne terus ngungokne apa cengohmu lho. Kayak ono tegese sing apik, kayak ono arti sing apik ben oleh hikmah. Lah yen oleh kenikmatan saka Gusti Allah. Lah mbakku lho. Mbakku, mbakku bangun. Ko ngomong toko tak tutuk. Lah kok iki kudu sing kukuh. Dadi mbangun jiwa lan ragane awake dhewe kudu sing kukuh. Origin, origin. Iki origin iki asli. Ayo kembalilah kepada diri kita sendiri. Iya. Lah gitu loh. Berarti masyarakat introspeksi diri, ya. Aja nganti menghina orang lain. Hmm. Awake dhewe sebagai manusia, ya toh? Lumrah dihina, lumrah dinyinyiri, rumah di lumrah diri dibuli, lumrah dinyek. Nyek. Ora lumrah, ora wajib dipuji. Krono pujianku kagungane Gusti Allah alhamdulillah kirobil alamin sekeng puji kagungane Gusti Allah ngono ting tung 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 lah aku laro ya kacane dak omong-omongan laro meren meneng ae kok goblok repot awakmu kurang pengalaman lanya, karo dulur ora rukun contone aku iki Cil nyawa nyawa awakmu lawe sukses. Hmm. Awakmu sukses. Hmm. Padha karo awak mungkin nrimo takdir, menerima warisan. Hmm. Awakmu nrimo warisane Nabi Sulaiman sugih. Iya iya iya. Nah awakmu, nek aku beda. Aku nrimo warisane Nabi Yusuf ganteng. Yo, gagelakan kaya toilet ganteng kok rumahku. Jarane pujian saka kono kok rumahku kok muji awake dhewe. Tapi aku karo dulurku nyapa? Iso nulung kaya awakmu ora iso nulung. Lah nyapa lho dulur ya mbok bene. Dulur kelekeran bene penting ade sugih goblok. Saiki asil awakmu dagel. Ya. Iki dienggo apa? Lho, piye yo tak dom-domne ta? Dumene sapa? Dene bojoku. Iya tetep lara dikae ora nesu. Berbagilah sesama, Cil. Lho, contone aku duwene kesuksesan karo Gusti Allah alhamdulillah iso nulung dulurku. Hmm. Kakangku lho gitu. Nyapa? Saiki wis alhamdulillah tak sekolane atas didikane awakmu. Ya. Lantaran rezeki to. Anak adik kakangmu. Sapa? Kakangku sing nomor 1. Nomor 1. Mosok mbok sekolahne terus. Masyaallah, subhanallah. Iya, anake kakangku lho, oh, Cil. Anake kakangku kuliah langsung ning kedokteran. Saiki dadi dokter. Ini lho contoh yang baik. Berarti berarti lek anak dulur kuwi di sekolahne. Sekolahne. Anak dulur dadi apa? Dokter no. Lah, lalu adik kowe kena kencing manis kok. Iki tak unggahne iki kulone kudu 500 kali ya.
kudu 500 munggah. Wong kocrok apa piye? Lha ya piye kowe kudune matur nuwun. Kowe matur nuwun karo kencing manis adiakne we. Lha kowe saiki duwe dokter anek wong lara terus sampe ngobati sapa? Mbokmu iki. Lha kok duwe dokter aduh. Mati-mati to. Duwe dokter duwe suntik lho mari basa anek wong kencing manis sapa-sapa. Dadi kowe piye? Heh? Aimu. Iya. Mbok padhale opo? Tapi kan ora dokter tok. Lha apa? Adike ponakanku lho. Nyapa? Adike ponakanku. Dat langsung tak sekolahne alhamdulillah saiki dadi polisi, Cil. Ponakku wis dadi rampok karo maling. Lah kowe iki kocok kowe mbina adike sing apik. Lha nyapa? Apa hubungane polisi karo maling? Yo mbok yo liyane. Matur nuwun karo keluargaku le. Lah nyapa? Lah ora nek maling apa nyekel opo kowe jajal polisine? Gak tingati ngono tok. Iya. Matur nuwun kowe ra ana apa-apane, keluargamu ra ana apa-apane karo keluargaku. Aja ngomong ora ana apa-apane sing nomor 1 dokter, nomor 2 polisi, sing nomor 3 adike, anake adikku. Nah, alhamdulillah saiki dadi pengusaha aja. Wah, bangun rono-rono kos-kosan Malang iki kebak. Yoh, adikku wis dadi purele mening. Lah kowe menyapa hubungannya kos-kosan karo purel? Lha sing nggoni sapa lara purel saiki? Ting telecek tak dum-dum ning ngono kok. Nek ngono ayo rono. Nah, ibu ngomongi kancane, pulane wong ora usah dindel-delne. Ora usah luat. Lah nuwun sewu. Sing penting ade menghibur kene ora usah dindel-delan keluargane lho, Pak. Ya, Pak. Iya. Ya ora dewe ning kene iki luar biasa menghibur masyarakat. Iya, ada kesalahan. Iya, sepira-pira gedene tak aku tet, sik luwih gedhe takmu. Ya jane aku tak iku yo mungkret. Nyapa to? Iya to. Piye? Sak gede-gedene kaluputanku tet kula nyuwun ngapura Mas Kuntet. Dalem. Sak gede-gedene tekmu. Sak gede-gedene tekku sik menis-menis nggonmu. Kowe ngomong gede-gedean tak ukur ning jero. Nesu, ndek gampang nesuan ndak oleh padat ya. Wong nesuan darah kene luar biasa panitiane hebat ya padat ya. Hebat sekali, pole cekatan trampil terengginas. Coba apa diladeni? Coba pet. Apa jalo apa padat? Kopi. Wah, coba pet ya. Kopi rong diombe diundur ya. Ayo ora apa-apa lah. Tapi masalah kopi ora apa-apa jajan wis mangan apa kowe? Urung jajan. Awakmu kan sing di. Ya mangan apa kowe? Urung. Urung. Oncene ra enak. Nang bathok apa kowe? Kaya aku bathok ning tem apa apa? Tampa. Tampak kuwi lho mau tak cicipi. Kacang. Kacang apa kuwi sego kuning? Gedang iso sak mini-mini, Pak. Omu. Bener ora dibaen. Gedang ya mini-mini ya, Pak. Ya. Gedang digodhok sing masak sapa ya panitia aku Cil. Ya apa? Jan tak cicipi jan. Alah aja. Ah, alah saiki ora asin Pak Tet. Loh, sumpah lho ya. Kecut. Bener omongmu. Ancane awake dikai jeruk. Ya ora. Tapi kudune matur nuwun Pak Tet. Untung-untungan nek ngonoan ya. Iya ya. Apa sapa ngerti ade iki mangan apa-apa soto rawon barang enek. Endi? Loh, mang samu ning buri. Aku ora mangan soto, ora mangan rawon. Mripatmu picek ning buri enek kok rumah saku kok. Buri endi? Buri. Buri bakul tok sak menung bahane ora enak to kok rumah saku. Wong kok rumah saku. Bakul tok sak menung bahane ora yo akeh. Kuwi tak tonyo kowe. Lah ya apa? Ya kok ora ditukok. Kone ra ana hukum lek tak ketok ndasmu. Awakmu ra ana hukum tak jangan ning ndasmu kowe. Lah nek kehilangan ndas terus gawe apa? Loh, ya ndasmu digawe gantung kunci kan inil kena. Wong kok rumah saku kita hibur masyarakat sini kita nyanyi-nyanyi bareng-bareng. Okay. Lagu yang luar biasa. Lagu yang sekarang lagi in, lagi hit. Lagi awakmu lagu dangdut apa apal? Sembarang aku sembarang. Coba, aku dangdut gelem, Jawa gelem, terus India gelem, terus apa Arab Saudi? Saudi, Arab Saudi, terus anu gelem kabeh padat aku. Sembarang. Nadane padat. Awakmu sing meragak nih. Eh? Coba kamu yang peragaan, aku siap? Yang sing nembang. Adabnya kemana Pak Dat? Kono lho ngadep rono. Lah, rono lho, penontonnya ning kono lho. Eh, parkirane wakeh ya. Piro ya, Cita? Mbok ndak ro. Nada Mas, nada. Iki wis tenanan iki, Cil. Iya, wong wedok-wedok mesti mulai sore mos wadus banget tadi ya. Oh, ya ora adus iki terus piye? Ora mesti mesti wadus ora wedan sing kuwatir. Ngene iki yo, ndak percil. Paling kali ya. Mari ngono sing sitok, Cil. Mantan, sing lanang jenenge Yumi karo Siti. Siti iki ngenteni karo Yumi. Ndang to Yumi, kosek to. Iya, karo bojone tas mulai megae. Gaeno kopi to, sik to. Ancane wedan nek ndelok percil kon gone kopi. Paling ya. Darah kene biasa ngono kuwi. Ayo Thomas aku terno ndelok percil. Lho aku sesuk megawe lho, Dek. Wis ora usah megawe. Sesuk aku lah rambok terne ndelok percil sing ora tak paringi. Paringi ya.
paling daerah kene lak bojone bar nyambut gawe mesti njaluk gelang lak dadi. Mosok ya. Padahal kan awak bojomu njaluk gelang. Bojoku iki wong anteng lho. Ora anteng piye wong setruk kok bojomu. Tak tonyo. Piye? Wong ora tau njaluk apa-apa nek ora tak kei. Bojoku yo ngene. Luar biasa. Cantik e wong sak Banyuwangi. Ngomong-ngomong rongos we. Enggak. Tawa apa? Kolak balik ngomong. Ora merongos sak bojomu nyongot mengen. Kayak iso nyanyi bareng lho Pak Dat. Nyanyi aja mung nyanyi sih. Sesuk-sesuk aja oleh nyanyi gemik tanpa kabel Pak Dat. Panya apa? Rekapanane setrum untune no malan. Ambemu. Rokok. Dengi lho ora ro lho ora ro. Ora ro. Musolah rame gara-gara bojoku. Iya, bojomu nyolong karpet kuwi. Kok iso ngono kejadian aku kan gak melok salat. Nek salat aku ngono aku mburine aku pinggire kono lha kok bar sujud, bar kok sujud lha kok mari ngono terus. Lha kok karpet nyantol untune to. Melau ayu woi maling karpo eta nek anu sesuk tak titiki sitok-sitok kuwi goblok ora usah dititiki lah dititiki akhire ompong terakno trek bongkok ampemu dijolne goblok ada bapak polisi ada bapak Dan Ramil semuanya Bayai. Muspika Jakong sekecamatan nggih terima kasih selamat datang luar biasa nggih ya Pak Padet ya nadane Mas Madan Hanson karepno bis lagu apa Pak Dat? Rungokno aku, kamu sing meragakne lho Mas. Oh, iya. Allah. Siap. Hari ini. Suaramu iki penak Pak Dat ya? Heeh. Kelakuanmu kok elek. Loh, aku lan nirokne awakmu. Oh iya. Ngono lah iya. Jadi percil potongane kok kirik. Ah, ibu kok asu. Nesu, kirek, nesu. Ora nesu aku mbok lone kirek ora nesu wong iki aja duwe sifat dengkilan serik, kirek. Mesih aku dilokne asu ya ora apa-apa. Apa? Aku selalu untukmu. Percil kirek. Entar asu. Wong loro dagelane asu karo kirek. Ngomare ngono metu sing tuwek dadine segawon. Wong sak mene kuwi. Heeh. Dhuwur perangkaan. Iya. Hari ini apa ini? Hari ini yang ini tuh apa nih hari ini nyulek pripatmu apa nih ke rumah aku saya apa urung nyapa maju gini lah aku emang ini tok harus mundur saya umumkan wayahe. Umumkan kuwi. Goblok kuwi. Aku pada bulan. Mendung lho anek lho. Dak entek piye? Jane kuwi tau sekolah apa? Lah nyapa? Aku kan menggambarkan. Oh iya. Ujug kok kon dudohne. Lah ya. Pada bulan. Oh bunder. Ya. Pada bulan. Pada bintang sih kuwi apa film kartun lek diantem dieng bintange metu ting oh iya jajal tak anteme muni apa ora ya aja yo ngeludasku goblok pada bintang dapatkah aku miliki seorang kekasih iya lah persis kaya apa kaya biduan iya lah dapat aku miliki seorang kekasih coba yang sana agak kesana dan sik kesusu ini loh dapat aku miliki seorang kekasih maaf dari jerakong gue kacau dunia akhirat. Dunia akhirat itu dunia ini gini, akhirat itu pocongan. Baru sekali. Sing tegak. Iya gila sekali kan. Oh alah. Baru sekali. Loh, apa kok? Jangkrik tak cahaya apa?
baru sekali sik. Sik pedet sik. Aku ngomong ikono. Lah aku sampe bingung sik piye. Lah piye? Aku ngomong ikono, cuma muni sik. Baru sekali sik. Aku gak. Masyaallah. Menengo. Menang. Baru sekali. Ayo. Jare kon menang, Jak. Kita kono sing menang. Wah, masyaallah. Din tambah mekrok ngono lho, kan gregetne ati kowe lho. Baru sekali. Tet bakul sosis sing ngono ae. Kowe nyapa njaluk bakul sosis? Seneng aku. Urung. Sancang-ancang aku, San. Ayo ta. Baru sekali aku pergi dari Jakarta. Ayo, ayo Jakarta ndi, ayo. Jakarta. Jakarta itu identik, Cil. Identik yeah. Dengan Tugu Monas. Oh, siap. Wis ngono Tugu Monas. Ayo. Baru sekali. Lah. Ngene. Lali ngene sik, ngene sik. Lali ta to. Baru sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya. Ayo Surabaya, ayo. Kono ngarep kuwi. Masyaallah. Surabaya identik apa? Misuh cuk. Bajul. Oh, bajul. Buaya. Buaya ya. Jagolak misuh cuk. Baru sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di rumah. Awal nenek. Coba uang pakai musik alon-alon gimana sih? Alon-alon. Uang eleran deh. Ayo. Baru sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di rumah, mengendarai kereta malam, cuki caki cu kereta berangkat, cuki caki cu kereta berhenti, cuki caki cu kereta berangkat, cuki caki cu hatiku gembira, cuki caki cu cuki caki cu bapak kacanya mbok ini caki cuki caki cu kurang malam Jumat yang diingi yuk mas aku.